Legenda. Ing sawijining daerah utawa leladan biasane ngemu sawijine kabudayan tinggalane nenek moyang jaman kapenger. Kabudayan iku ana sing awujud tulisan, upacara adat, utawa wujud lisan kayata cerita rakyat. Cerita rakyat biasane digathuk-gathukake karo dumadine wewengkon kasebut, utawa nyritakake tokoh kang sekti saka wewengkon kasebut. Tuladhane Aji saka Medang Kemulyan, utawa Pangeran Samudra saka Kraton Demak. Cerita kuwi bisa bener utawa mokal anane. Ana sing ditambah-tambahi adegan sing ora klebu nalar. Kuwi kabeh mau sah-sah wae senajan amung cerita. Cerita rakyat ana akeh jenise. Salah sawijine sing misuwur yaiku cerita legenda. Cerita legenda diwarisake dening leluhur kanthi cara tutur tinular. Tegese ngrembaka ing satengahe masyarakat diwiyarke kanthi guneman sak wong marang wong liyane. Mula menawa dadi wong Jawa kuwi kudu remen unsur kabudayan Jawa. Becik kuwi sing katon utawa sing ora. Nguri-nguri salah sawijining kabudayan bisa nambah katresnane kita marang negara iki. Sekarang Bu Irma mau menceritakan sebuah cerita legenda yang ada di Ambarawa. Mesti kita sudah tahu ya, apalagi kan bagi orang Semarang, apalagi orang Ambarawa, Kabupaten Semarang pasti tahu apa itu Rawa Pening. Nah, Rawa Pening itu juga memiliki cerita legenda. Silahkan disimak ya. Rawa Pening. Ing Kabupaten Semarang, Kecamatan Ambarawa, wonten dusun naminipun Dusun Ngasem. Ing Dusun Ngasem kacariyos wonten satunggaling padepokan ingkang kondang. Sedanten Putut lan Endang sebatan damel murid jaler lan estri, remen manahipun amargi pikantuk tulodo sae saking guru ingkang gadhah asma Ki Hajar Salokantara. Ki Hajar punika kagungan budi ingkang wicaksana. Dene muridipun ingkang ayu lan elok naminipun Ni Endang Ari Wulan. Ing satunggaling dinten Ni Endang bingung madosi peso ingkang biasane ndamel nyigar pinang ingkang badhe dipuncawisake kanggo sesajen ing wayah dalu. Kanthi kepeksa Ni Endang matur dumateng Ki Hajar supados kersa ngampili pesonipun Ki Hajar. Pesonipun wau dipun paringaken kanthi wanti-wanti kedah ngatos-atos lan ampun ngantos pesonipun kaselehaken ing pangkon. Amargi wekdalipun nggih sampun mepet. Nanging akhire Ni Endang kesupen. Peso wau kaselehaken wonten pangkonipun. Saknalika niku peso ical saking dhewekipun. Tumuli Ni Endang ngadhep dhateng Ki Hajar rumaos lepat. Nanging ingkang dilapuri Ki Hajar mboten duka. Setawis dinten Dusun Ngasem geger amarga Ni Endang garbeni. Garbeni itu mengandung. Ki Hajar Salokantara tumuli dawuh Ni Endang banjur ngadhep. Ki Hajar Salokantara badhe tapa brata ing Redi Telomoyo lan maringi piranti awujud klintingan utawa genta ingkang badhe migunani damel jabang bayi. Mboten dangu jabang bayi lair. Polahipun kados jabang bayi kang sanes. Dheweke saged ngucap lan nangis. Nanging wujudipun naga.
Sanajan to awujud naga, jabang bayi wau tasih tetep dipun openi ngantos dewasa kanthi asih tresna. Warga ingkang anggenipun ngawon-ngawon boten telas-telas nalika sumerep naga menika. Nalika sampun diwasa, ing satunggaling dinten naga wau nyuwun priksa dene Ni Endang Ariwulan. Sinten bapak sejatosipun? Banjur Ni Endang maringi priksa sejatosipun bapakipun menika Ki Ajar ingkang saweg tapa brata wonten Redi Telamaya. Naga wau lajeng nusul ing Telamaya klawan beta kelintingan. Saking ketebihan Ni Endang ngetutaken. Ni Endang ngetutaken baru klinting saking tebih. Dheweke sampun manggihaken papanipun Ki Ajar Salokantara. Banjur manggenipun wonten Sepakung. Ni Endang mapan wonten cerak sendang. Lajeng sendang menika kasebat nami Sendang Ariwulan. Naga sampun dugi ing pertapan Telamaya. Lajeng mantuk-mantuk ngurmati Ki Ajar ing sangajengipun. Ki Ajar Salokantara kaget nalika pirsa Ki Ajar sampun mangertosi menawi naga ing sangajengipun kala wau naga ingkang gadhahi manah ingkang becik. Lajeng naga kala wau matur dhateng Ki Ajar. Ki Ajar Salokantara saya kaget. Mboten nginten menawi naga kala wau saged ngucap. Lajeng naga nyuwun pirsa Ki Ajar. Menapa leres menika pertapanipun Ki Ajar Salokantara dusun Telamaya. Ki Ajar tumuli ngleresaken. Baru klinting ngraosaken bingah. Baru klinting lajeng matur menawi Ki Ajar Salokantara punika tiyang sepuhipun ingkang sampun dangu sanget dipun padosi. Mboten kesupen dheweke lajeng sujud marang Ki Ajar. Nanging Ki Ajar dereng pitados saestu. Pramila lajeng baru klinting dipun paringi pitakenan. Saking pundi papan dumuginipun lan sinten ibunipun. Baru klinting mangsuli menawa papan dumuginipun saking dusun Ngasem lan ibunipun asmani Endang Ariwulan. Mboten kesupen baru klinting tumuli nedahaken klintingan tilaripun saking Ki Ajar Salokantara. Ki Ajar Salokantara dawuh menawi klintingan menika dereng cekap amargi ing donya boten wonten ingkang gampil. Nanging kedah wonten panebusanipun lan kedah wonten lelabetan. Supados saged baru klinting dipun anggep putranipun Ki Ajar Salokantara, dhewekipun kedah nglampahi laku tarak brata. Laku tarak brata inggih punika melungkeri Gunung Kendhil ngantos tepung Gelang. Ki Ajar ngetutaken saking wingking tanpa dipun mangertosi baru klinting. Lajeng baru klinting mlungkeri Gunung Kendhil. Nanging buntut lan sirahipun boten tempuk. Namung kirang sekilan. Pungkasanipun baru klinting nyambung ngangge ilatipun. Lajeng Ki Ajar medal melumpat banjur mungkes ilatipun baru klinting. Sanajan baru klinting kelaran sanget, nanging lajeng lerem manahipun. Ki Ajar Salokantara maringi priksa menawi kekirangan kala wau boten saged dipun tutupi ngangge ilat. Amargi pusaka ingkang ampuh boten wonten tandhingipun menika ilat. Ilat iku jembare mung sawelat, nanging darbe kasiat. Nalika pinuju prana bisa amemikat. Nalika tan pener bisa gawe gegering jagat. Pratelane Ki Ajar Salokantara.
Lajeng Baru Klinthing nerasaken tarak brata lan pusaka ingkang awujud tombak Kyai Baru Klinthing pitu kedamel saking ilatipun Baru Klinthing. Dinten, wulan, lan taun sampun kawuri. Badanipun Baru Klinthing ingkang mlukeri redi sampun boten ketingal. Ingkang ketingal namun suket-suket lan wit-witan ingkang ageng ing wana. Ki Ajar lajeng manggihi Ni Endang, maringi priksa supados Ni Endang mapanaken putranipun Baru Klinthing ing dusun Pathok. Mapanaken putranipun Baru Klinthing ing dusun Pathok menika kanthi laku ngrame. Pathok dusun ingkang gemah ripah loh jinawi, nanging warganipun boten gadah raos syukur. Wekdal menika warga Pathok nembe ngawontenaken pesta panen raya. Salah satunggalipun warga ingkang badhe mecah woh pinang kangge campuran susur, anggenipun mecah dipuntataki wit ingkang sepuh lan cemeng sanget. Jebul kajeng wau badanipun naga ingkang nama Baru Klinthing. Naga lajeng dipun kethok-kethok kangge pista. Mboten kanyono-nyono, sukma Baru Klinthing ngetutaken warga ingkang mantuk sarana njelma dados pemuda bagus, gagah nanging reget. Naminipun Joko Bandung. Nalika pista, pemuda wau nyuwun pangan nanging dipun singkang-singkang. Pungkasanipun pemuda wau malah dipun sukani piwulang dening Mbok Randa ingkang asma Ni Endang Ariwulan. Sesampunipun nedha lan cariyos, Joko kala wau nilar pesen menawi mengke wonten swanten gumuruh simbok kedah mlebet lesong beto entong lan sangu saperlunipun. Joko Bandung lajeng wangsul malih ing lebetipun pestanipun para warga lan nyubi nyuwun tedan malih. Nanging malah dipun tampik lan dipun isin-isin. Mila Joko nantang sinten ingkang saged njabut sada wau badhe dipun sembah ping 7. Nanging boten wonten setunggal-setunggala ingkang saged. Joko Bandung ingkang lajeng njabut sada wau. Sakala toya nyembur saking Siti sakathah-kathahipun, njalari banjir bandang ngelepaken dusun saisinipun. Siti ingkang katut amargi sada dipun jabut dipun nuncalaken mengaler lan malih rupi dados redi alit ingkang aran Gunung Kendali Sada. Semanten ugi dusun ingkang kelep amargi lumebering toya tilas sada. Lajeng dados tlaga ingkang bening toyanipun ingkang katelah rawa bening, ingkang sakmenika kasebat rawa pening. Kapethik saka msr313.blogspot.com. Nah, itu dia cerita legenda tentang rawa pening. Jadi kalau yang bahasa Jawa kromo alus masih bingung, cerita singkatnya seperti ini. Di Kecamatan Ambarawa ada dusun namanya Dusun Ngasem. Nah, di Dusun Ngasem itu ada padepokan, ada tempat perguruan yang memiliki guru namanya Ki Ajar Salokantara. Punya murid satu namanya Ni Endang Ariwulan. Nah, suatu hari Ni Endang ini bingung mencari peso buat membelah pinang atau jambe. Pinang itu biasa dipakai untuk sesajen. Jadi mungkin waktu itu kalau sudah mau malam bikin sesajen. Nah, Ni Endang ini bingung cari peso, kemudian dia pinjam ke gurunya. Gurunya memberikan wejangan, memberikan pesan supaya peso itu tidak diletakkan di pangkuannya. Tetapi Ni Endang lupa.
dan meletakkannya di pangkuannya. Ketika diletakkan di pangkuannya, peso itu hilang. Dan tak lama kemudian di dusun Ngasem itu geger. Tahu ya geger itu apa? Rusuh karena Ni Endang ini mengandung Ngarbeni. Nah, setelah ada isu seperti itu, Ni Endang dipanggil oleh gurunya Ki Ajar Salokantoro, diberi kelintingan. Kemudian gurunya bilang kalau dia akan bertapa di dusun Telomoyo. Nah, setelah sekian lama akhirnya lahirlah lahirlah apa yang dikandung oleh Ni Endang. Bukan manusia tapi wujudnya naga utawa ular. Kalau ular itu kan kecil ya. Naga itu berarti lebih besar, ular yang besar ya. Nah, dan kelebihan ular ini dia bisa nangis, bisa bicara seperti anak lainnya. Cuman beda wujudnya saja. Nah, setelah dewasa ular ini tanya siapa sih sebenarnya ayahnya, dan dijelaskanlah oleh Ni Endang kalau ayahnya itu adalah Ki Ajar Salokantoro yang sedang bertapa di Gunung Telomoyo. Kemudian pergilah si naga ini ke Telomoyo. Oh ya, Baru Kelinteng, dia diberi nama Baru Kelinteng karena ketika dia jalan untuk menemui ayahnya, dia kan pakai kelintingan, pakai genta yang diberikan. Nah, ketika jalan kan itu bunyi kelinting, kelinting, kelinting. Nah, makanya diarani Baru Kelinteng. Seperti itu. Nah, ketika sudah sampai ke tempat ayahnya tidak mau percaya begitu saja. Maka terjadilah anaknya disuruh bertapa. Kalau kamu bisa melingkari Gunung Kendil, nah melingkari Gunung Kendil berarti kamu anakku. Tapi ternyata kurang sejengkal. Dan ketika dia mau menyambung kekurangan sejengkalnya itu pakai lidahnya dipotong sama Ki Ajar Salokantoro. Jangan pakai lidah. Dikatakan bahwa ilat itu jembare mung sak welat. Tahu ya, welat itu adalah sayatan pring, sayatan dari bambu. Jadi kecil. Lidah itu hanya selebar sayatan bambu. Tapi khasiatnya besar. Bisa memikat, tetapi juga bisa membuat gegering jagat, bisa membuat dunia itu jadi rusuh, geger. Nah, dan dari lidahnya si Baru Kelinteng ini dijadikan senjata oleh Ki Ajar Salokantoro. Hari ganti hari, mungkin entah berapa lamanya si naga ini bertapa di situ biar dia bisa melingkari Gunung Kendil. Ternyata ada warga desa yang tidak sengaja memotong-motong tubuhnya. Nah, memotong-motong tubuhnya, kalau misalnya tubuhnya dipotong-potong kan otomatis dia mati. Nah, sukmanya atau rohnya itu menjelma jadi seorang pemuda bagus tapi kotor. Nah, di dalam pesta warga ini dia minta makanan, tapi dia ditolak, ditampek, diusir, yang akhirnya dia diberi makan oleh Mbok Rondo alias Ni Endang sendiri. Nah, dia memberi pesan kepada Mbok Rondo ini, Mbak, nanti kalau ada suara gemuruh, Mbok Rondo masuk ke lesung ya. Tahu ya lesung ya, lesung itu tempat untuk menumbuk padi. Masuk ke lesung dan bawa entong, juga bawa bekal seperlunya. Ternyata pemuda ini kembali lagi ke pesta warga Dusun Patok itu dan minta makanan lagi, tapi tidak ada yang ngasih. Kemudian dia bikin sebuah perlombaan. Dia bilang, siapa yang bisa jabut sodo? Tahu toh sodo? Sodo itu sapu lidi. Nah, lidi, dia menancapkan lidi di tanah, kemudian dia bilang, siapa yang bisa menjabut lidi ini akan kusembah 7 kali. Tapi ternyata tidak ada seorang pun yang bisa menjabut lidinya. Ketika dia menjabut lidi itu, wah, terjadilah hal yang mengerikan buat para warga, karena dari
tempat Lidi itu dijabut, keluarlah air yang banyak sekali, yang deras sekali, sehingga membuat banjir, menenggelamkan desa. Tapi ada satu yang selamat ya. Ayo siapa? Nah, Mbok Rondo selamat karena dia naik lesung. Dan tadi waktu dia jabut sapu Lidi, bukan sapu ya, hanya satu ya, menjabut Lidi tadi ada tanah yang ikut kejabut. Nah, tanah ini jatuhnya ke arah utara. Kemudian tanah yang ikut kejabut itu berubah jadi gunung Kendali Sodo. Nah, ini teman-teman yang tinggal di daerah Gledokan pasti tahu ya, apa itu Gunung Kendali Sodo. Nah, oke teman-teman, terima kasih sudah menyimak dengan sabar. Sampai jumpa lagi. Dadah.